Wih, si kalam bakal lah, kalam bakal, kalam bakal itu dusun taweng, mandat itu dateng. Sapa-sapane sedaya ingkang sami ngempal wonten panggenan kula mriki enteni sedaya dipun sedakoi. Memule nggih sedaya nyuwun pendonga pasamadosan andhanipun kagirian sak kanca badhepun sedaya sakato kuat wilujeng. Nggih kula jenengan sedaya sedalon saking andhap dumata sak pilihan. Kula aturi nesani sederek kula sepuh sedayanipun satra yang bantu kasat marit ngapipun. Sedaya ingkang sami ngempal wonten panggenan kula mriki kita atur. Kali dusun taweng mandat itu dateng sapa-sapane sedaya ingkang sami ngempal wonten panggenan kula mriki enteni sedaya dipun sedakoi memule nggih sedaya nyuwun pendonga pasamadosan andhanipun kagirian sak kanca badhepun sedaya sakato kuat wilujeng nggih wilujeng sedaya enteni sedalon saking andhap dumata sak pililin kula aturi nesani sedherek kula sepuh sedayanipun satra yang bantu kasat marit ngapipun. Sedaya ingkang sami ngempal wonten panggenan kula iki dikasih telas malih dar memulih nggih perlu nyawisi malih dateng para nabi, para wali, para alim ulama ingkang lampah siam wonten ing bulan Ramadan ing dinten menika leres malam selikur kemawon entene sedaya dipun caosi dar memulih sedaya keluargane ingkang sami ngempal wonten panggenan kula ingkang lampah siam wonten ing bulan suci saged to kabul ingkang dados panuwunipun saged dipun ijabah dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Nggih srengenge sedalune saking andhap dumata sak pinggile saged kuat lan glujeng ingkang dipun caosi dar memule wonten klepatane kanyosi sareng-sareng panjuwun nyuwun pangapunten. Nggih srengenge sedalune saking andhap dumata sak pinggile kula aturi nesani sedherek kula sepuh sedayanipun mbantu kasat marit ngapipun. Sedaya ingkang sami ngempal wonten panggenan kula iki dikasih telas malih dar memulih nggih perlu nyawisi malih dateng para nabi, para wali, para alim ulama ingkang lampah siam wonten ing bulan Ramadan ing dinten menika leres malam selikur kemawon entene sedaya dipun caosi dar memulih sedaya keluargane ingkang sami ngempal wonten panggenan kula ingkang lampah siam wonten ing bulan suci saged to kabul ingkang dados panuwunipun saged dipun ijabah dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Nggih srengenge sedalune saking andhap dumata sak pinggile saged kuat lan glujeng ingkang dipun caosi dar memule wonten klepatane kanyosi sareng-sareng panjuwun nyuwun pangapunten. Nggih srengenge sedalune saking andhap dumata sak pinggile kula aturi nesani sedherek kula sepuh sedayanipun.